Nduk, terus salam sih kanggo warga masyarakat yang semuanya menunggu kamu datang. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sedayanipun bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah ingkang sami mirsani dhateng live streaming. Sugeng dalu sedayanipun mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan panjang yuswanipun. Tansah pinaringan sehat walafiat. Mpun. Mpun. Nah, sampun. Ya. Sampun saiki menghibur. Nah. Niki acarane napa to, Pak? Acarane bersih dusun. Bersih dusun nggih dongane ngoten niku wau. Nduk Ken. Nggih. Kene iki mung sak dusun lho. Wargane ngurus 100 pira ngono ning iso nanggap sampeyan. Mila to, Pak? Iya. 100 pira? Heeh, wargane urunane 100. 100 nek dikali ping 100 10 juta. 10 juta. Heeh. Lah kamu kan jenengan tok lho 100 juta, Pak. Kuwi karo dilatih genset apa piye? Oh kemen ya ora. Ora lah, ora enggak. Tapi nggih alhamdulillah berkat Tuhan yang Maha Esa. Iya, nggih to, Pak. Heeh. Kula kalian panjenengan saged napa hadir teng mriki teng desa Kentong. Kentong. Heeh. Kentong pundi? Kentong Kedung Soko. Kentong Kedung Soko Nganjuk. Sukomoro kecamatan. Sukomoro Nganjuk. Nggih. Ngopo kok kene dijenengi kentong? Teng napa? Biyen ki urung enek anu ki lek celuk-celuk nganggo kentongan. Tung tung nek nyeluk kancane mergo adoh. Tung tung. Nah, mula rejaning jaman dijenengke desa Kentong. Oh, kowe ora tau ngerti kentongane Pak Wa to niku numu. Sak pinten, Pak? Gawedhe. Kentongane taboso dung dung ngono kuwi. Kentongane Pak Wa ning ngarepan omahmu. Wow, pundi to Pak Wa, Pak? Kula pengen delok kentongane jenengan, Pak. Kentongan niku to? Iya. Alat niku to? Heeh, alat pukul. Sing biasane damel ronda malam. Betul. Heeh. Lek ronda malam lek kentongane cilik. Nek Pak Wa kentongane gedhi. Oh. Gedhi karo cilik ki suarane beda. Ha ya lek nyangga piye, Pak? Digandolne. Nek nggih mlaku iso kluntung. Ya digandolne ning nggon anu no, ning nggon anu nggon apa jenenge cagak ngono perkara. Oh, ngaten. Nek cilik kan suarane tok. Nek gedhi, nek sedengan. Tung, tung. Nek cilik tok, nek sedengan tung, nek gedhi. Dung, dung ngono kuwi. Nek gawedhi, Pak. Arung tau ro kentongan gawedhi. Gedine ya pala semono kae sak ngene Pak Wa kuwi. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin saged kepanggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Ngopo? Niku wau sampun dikei surprise lagu napa Jamput. Jamrut. Jamrut. Heeh. Nggih, Jamrut terus kalih pun diucapne diparingi wayang. Kamangka wayang niku setunggale kan mahal to, Pak. Mahal. Lah nggih, niku wayang kardus napa mboten, Pak? Kulit to nduk mosok tak kene sampean terus kerdus ya aku malu to ya kulit. Heeh. Apa kulit ya, Pak? Kulit, Joko kulit. Nggih, niku lek didol pinten Pak regine, Pak? Sakmono kuwi ya sekitar karo 5 juta. Oh, nggih. Benjing kula gadekne, Pak. Ora payu ya, Pak. Ora payu digadekne. Oh, mboten payu. Heeh, pasangan ning nggon kamarmu ngono, setiap kamu mau tidur pasti teringat dengan Pak Anom Dijokako. Oh, nggih, Bapak Pak. saya, ngono lho, Bapak saya. Kan mikirmu bapak karo bapak. Ora usah mikir pacaran, mikir bapak. Mboten lho, Pak. Kula jomblo sakniki, Pak. Ya, betul ora usah mikir wong. Nang pacaran mbek aku gelem ra nang? Wala seliramu malah wong picek piye to, kan? Lah nggih to, Pak. Ngopo? Lek nang ki pamane dolan mbek aku ngono wong wedok endi sing gak nglirik gak enek, Pak, sing lirik, Pak. Oh iya bener. Setia, Pak. Wong kaya nang niki, Pak. Diculne ning alas kewan ra nek sing gelem mbek nang. Ora nek sing doyan, ya. Iya, luar biasa ya. Nggih, Pak. Iki pamunut itu kayak banget ki, Nduk. Napa kula wacane? Ya wacane ya, lho. Niki mboten enek ya tolone to, Pak? Ono, ning jero mesti ono duwite. Ya. Assalamualaikum Pak Dalang Ki Anom Dwi Jokangko nyuwun lagu Gubuk Asmara dan Sugih Tanpa Bondo. Dedaya tanpa aji saking kula Pak Sadimin Kentong tukang ajan Masjid Al Falah. Wah. Ngerti, Pak? Tukang adan yang njaluk sugih tanpa bondo. Iya. Masa Tukang adan.
Lah niku tulisane tukang. Wih, duit itu, Bro. Niki lho, Pak. Ya. Niki, Pak. Ya. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Kangko. Kula Pak Darwin Getas. Blantik 35. 35 ya apa ngerti ra? Wedhus. Enggak kok ngerti. 35 Wedhus. 21 jaran. utuh. Napa? 21. 12 jaran. Napa, Pak? Genggek. Apa itu, Pak? Itu apa? Genggek iki sing jual jasa ki Itu. lho. Pakan manuk Oh. sing bakul kroto kuwi lho. Oh. Iya. Itu namanya genggek. Iya. Berarti sana aku arep tumbas pakane manuke nggone apa? Bapak. Heeh. Pak tumbas genggek ngaten. Ramomo cah cilik ora ngerti kok. Badhe nyuwun gending dadi ati Dewa Tresna melatiri nonce sanes dumes. Heeh. Akeh men. Ngono ngekeki 100 kurang. Lah iya. Kon tuku kaset lho nduk kuwi. Niki anak Rizki Gedeng punika kula. Gending. Oh nggih, gending. Gending kok gendeng iki piye ta? Gending punika kula kintonaken kagem sedaya pandemen ringgit. Monggo Pak pinarak dateng dalem kula mbok menawi lodang matur suwun. Kuwi wis tau nanggap Pak Kangko kuwi. Saking Pak Darwi, Darwi, Bapak Getas. Rizki. Getas. Nggih. Iki cek sitoke ya. Selesaikan sekalian. Ya. Lintang asmara lali janjine saking Pak Yanto cempul cablek. Ya. Nggih, lali janjine wau sampun. Sampun. Ini juga ada permintaan saka warga kene kalian Mbak toko nyuwun sida asih ya salam kagem seluruh warga masyarakat Kentong sedaya mawon ya iki enek sing nyuwun apa sing halus sik anu Ken dadi ati melati lirunce ya iki lho melati rincane apa dadi ati sik Dadi ati mawon. ya oke dadi ati ya Iki ndamel bawon apa Mbak? ya nganggo bawa no masyarakat kene iki sing dinteni ora mung ayumu ning ya suaramu nduk Cahayu. Pak kerpean ya Pak. Ora apa-apa, wong maca oleh kok nduk, wong sinden ki maca oleh, dalang maca oleh. Wong presiden wae pidato maca kok. Lah nggih. Lah iya, presiden sing pidato ora maca ngurus siji. Sinten? Gus Dur kae ora maca. Begitu saja kok repot ngono kae. Ayo aja dibawani pelok barang ya. Nggih. Ya. Jamumu apa ya, Nduk? Mendina tanggapan awan bengi esuk sore kowe nguntal pil. Ra kesel suaramu ya ora kendho ni jamumu apa? Jamune niku jenengan pengen semerep napa mboten? Ya pengen rono. Pengen banget napa? Pengen banget men apa kondisine awak sehat terus kaya kowe. Jamune niki lho Pak. Apa kowe? Duit. Oh, duit. Oh iya bener. Nggih ta? Heeh bener. Jenengan nek pomone awakku usul niku kepeksa, kesel ponan mboten saged napa mboten saged tangi. Nggih ta? Heeh. Terus jenengan niku enten calangan job 50 juta Pak Dalang niku teng daerah Solo. Jenengan mangkat napa mboten? Mangkat no duit tok. Nggih. Berarti ampuh dhewe obat iki duit ya. Duit Pak. Bener kuwi. Aku lara ki masuk angin. Ketika munggah panggung wis ora krasa lara. Lah nggih. Mergo dayane duit ya. Lah niku. Kula nggih Pak. Apa? Asline kan niki wau kula kan sakit to Pak. Heeh. Sakit batuk pilek panas adem panas ngoten niku to. Iya, bener, Masuk bener. angin. Tapi niki wau berhubung derek jenengan. Heeh. Bapakku dhewe akhirnya kula tekan mriki lho Pak. Heeh, kowe lara. Padahal niki pun lunas. Tapi mengke bar keng mriki lho Pak, semaput ketoke Pak. Aja to. Aja ya Pak. Aja semaput sehat Dengan terus. aku sehat ya Pak. Tak dongakne sehat awakmu waras njaba jero ngasor buri. Dhuwur ngisor ding ngasor buri. Ngasor buri ki bokong ya.
Nduk Ken. Nggih. Iki dapat salam dari Bapak Kepala Desa Kedung Soko. Oh ngaten. Sing ngasta bawat ana kene panjenengane. Nggih, salam balik, Pak. Nggih, Pak Suwono, Kepala Desa kene nyuwun lagu Madiun Ngawi. Iki ana duwite. Oh nggih niki enten musike. Ana musike ana, tenang wae. Heeh, kene iki dalang milenial kudu nganggo musik. Ya. Matur nuwun Pak Kepala Desa, Pak Suwono, mugi-mugi panjang umur sehat selalu. Amin. Kerjane anu nene pos rondo enggal dipun bangun nggih Pak nggih. Nah, nggih keamanane kampunge piyambak. Nah, iki uga ana salam untuk masyarakat Dusun Kentong dari Bapak Dewan Suprapto. Lah nyuwun gubuk asmara. Jangan lupa pasang wifi ANT net. Wah, nggih. Ini Mbak wifi ya nggih. Pak Samsudin. Wah, ya. Oh, nganu. Ngerti ora kowe? Tenan iki lho, Pak. Heh? Heeh, tenan niku lho. Udu ngawur lek Blitar iki Nganjuk kok. Udu, heeh tenan kayak udu jenenge padha, heeh. Dari Dinas Pemuda Olahraga Kebudayaan Pariwisata Nganjuk, Jogja Istimewa. Lirik diganti Kentong Istimewa. Lirike kon ganti Kentong. Kentong istimewa. Nggih, matur sembah nuwun. Baca kesena. Ya, sing alus e. Marang dika ingkang Pripun Bapak Ibu? Niken suarane sae nggih. Lek iki Sae napa sae? Sae napa sae? wis gak dibudalke Aja suarane. to, Pak. Suarane dibudalke nembang neh. Iki lek sampean kuwi kudu manut nuwun karo bapak karo ibu. Nggih napa? Anak iso dadi kaya sampean iki lek gawe ora mung waton gawe. Ning ana teknik, ana carane. Pripun Pak carane? Lho, takono bapakmu karo ibumu. Ketoke tirakat nggih Pak. Tirakat. Lah iki wong lanang-lanang iki kudu ngerti. Ketika istri kamu mengandung jabang bayi, rewang ana tirakat poso Senin Kemis nganti laire jabang bayi. Engko lek lair wedok kaya niken pinter, cerdas, hebat. Lah ora bojone meteng tuwek malah ngondol. Lah piye dadine anak ora? Berarti anak bisa sukses itu tergantung juga dengan orang tua. Betul. Cara mendidiknya, cara orang tua tirakat. Betul. Terus apa jenenge wong tua iki ya kudu napa Pak? Biasane sopan santun. Ya, utuh negara tata krama. Nggih, ngoten niku. Pak Kangko seperti ini. Sing hebat bukan Pak Kangko, tapi Bapak Ibu dan Mbah Kakung, Mbah Putri, yang sing tirakat. Nggih. Kula sing nyanjangi Bapak Sakrun. Mbah Sakrun. Sukron. Nggih, Mbah Sukron. Sukron Suwondo kok Sakrun ora. Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron niku lek kalih kula niku suwayang lho Pak. Nemen. Nggih. Sampe kula kan napa nderek Mbah Sukron niku ta teng Blitar to. Kula niku diambungi Pak. Kula niku badhe bidal teng Hongkong. Heeh. Lah Mbah Sukron niku badhe nderek lho teng Hongkong. Lho nek pengen ngetutne putune dirasa. saking tresnane karo. Saking tresnane. Iya. Ora negakne awakmu nduk lek lunga atuh-atuh nek karepe. Nggih. Aku apa ora tanggapane gelem ngetutne kowe gawakne tasmu ngono. Alah. Iya. Iya. Rina wangi dadi hati Salam kagem kanca-kanca DKC Nganjuk, Dwija Kangko Klub Nganjuk, Mas Imam Ambon. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang nyimak sugeng ngambal warsa untuk Ndik Niken Salindri, muga-muga tansah pinaringan bagas kewarasan lancar rezekine amin. Yo. Ya, terus prasaja bisa
Campursari nggih para kanca. Piye carane digarap campursari kaya campursane Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara apa Mayangkara to? Mayangkara niku campursari ini lek jaranane Mayangkara. Masya Allah. Berarti beda ya? Nggih, enten. Mayangkara campursari Mayangkara Jaranan. Kowe ndadi barang ngono nek. Ki engko bengi ndadi pura ki engko? Mboten lho, Pak. Lah ngapa? Lah mboten nenten sajene kok. Oh, sajenmu apa to? Menyan, dupa, duit niku sing penting niku 1 juta, Pak. Duite niku. Soale dadine niku demite saking Afrika, Pak. Wah, adoh ya. Mungkin saged tenggek-tenggek. Oh, alah apa enek demit kok sajene duit iki. Oh, alah. Ya, yo digarap campursari, iramane rada mangkak sithik oleh ngarani. Magak mawon. Oh iya magak. Heeh. Kira lek bangkak. Ya, buka saka kibot ya. Neno, ayo ro malah ndelok Niken kaya tau wong ayu ae. Heeh. Ayo. Ya ampun alhamdulillahirabbil alamin. Dwija laras niki garapane pun saestu. Damel contoh Mayangkara niki biasane. Ya wis garapane Dwija laras niku. Wis to peken nek sing ngepek kowe wis ora masalah. Napane? Lho, garapane iki lho. Heeh. Garapan lagu-lagu paling. Lagu-lagu. Heeh. Nggih nek garapane wayangan nggih. Apa? Benjing nek kula napa gadah bojo dalang ngoten lho, Pak. Oh. Bismillah. Ora saiki kowe kok jujur pengen duwe bojo dalang. Nggih lek ndelok napa Budwi kalih jenengan niku lho, kula niku remen napa Pak Yok, Pak Yok kalih Bu Kesi, nggih to langgeng, terus Pak Ngangko kalih Budwi langgeng ngoten lho, Pak. Sik to Nek alasan. pamane dalang terus mari ngono sing nyindeni bojone dhewe nendah ya ayeme ngoten lho, Pak. Iya. Kan cita-cita. Oh, cita-cita. Ngopo kok milih bojo dalang ngopo? Nggih. Selain pengen tampil bareng sama Jane nek tirose mamahi malah mboten nangsa lho Pak bojo dalangi. Jarene anu Pak, lek bojo dalang ki apa bojone akeh ngono Pak jare Pak. Tapi mboten nggih Bu nggih. Oh, tidak. Loh, tidak semua. Itu oknum ngono lho. Dadi ora kabeh bojone akeh ora. Pak Kangko ya siji. Siji ning kene, siji ning kono. Pak, guyone ngono guyone. Pak Cahyo Kumadi ya satu. Nggih, setunggal mawon. Wong bapakmu ya dalang lah ya. Nggih, setunggal niku nggih. Lah ya luar biasa. Ya wis muga-muga lek pengen dadi bojo dalang ya kuat tenan mentale dadi bojo dalang. Dateng napa, Pak? Iya no dalang ki public figure. Public figure. Lah kula nggih public figure. Ya bener. Nek padha-padha kondange engko gawat lho, bahaya lho. Dateng napa? Ya kudu saling percaya. Saling percaya. Nek wis nganggo dasar saling percaya dipenuhi dengan kasih sayang insyaallah nyambut gawe yo penak. Heeh ta? Nggih. Udah mau ora ngerti karo Bedui to. Nang napa? Mangkat kok omah numpak mobil bareng. Nggih. Tekan kene mau bareng. Berarti mboten sareng rombongan teng jenengan. Munggah panggung bareng. Sesuk mulih bareng. Tekan omah ki lho mapan turu bareng. Tangi turu, Nduk. Belas ndak enek sego. Tenan wi. Ora kok bermasak kok. Wong nggih capek. Capek no. Yo GoFood no saya. Beli no. Beli no dalam kaya. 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 Luar biasa. Iki pamundhute ana anu Madiun Ngawi. Pan ta kula niku limbukan full mboten apa-apa Pak. Soale kula nggih sampai limbukan mawon. Benjing sekolah Pak. Prei kok alasan. Wah, tapuk manuk ya. Jogja istimewa. Iki dikancani Walanggana kene ya. Nggih, sinten? Anu sing anu sapa jenenge kuwi? Niki sing wanita napa sing mboten? Seorang Mbak sing gak wanita kae lho Mas sing burine sampean. Heeh. Sing kembar kuwi sapa jenenge Gentari karo Budwi Kurniawati. Lek melek meh mirip ngono ya. Ayo ngateng-ngateng kancane anake. Yo kaya ngapa? Yo. Yo support musik so. Yo kaya ngapa? Budwi dan Gentari berdiri. Yuk.
ada Jogja Istimewa, ada Gubuk Asmara. Nah, juga apa nih iki mau kayak banget sih nyuwun Lintang Asmara juga ada. Terus Dadi Dewa Tresno, Melatiri Nunce, ya Dumes, ya Milenti. Ayo kayak banget. Nek nggon Jogja Istimewa kata-katanya diganti Kentong Istimewa. Nah, mergo kentongnya kene iki istimewa banget. Ya. Jogja Istimewa ya. Kentong Istimewa ya kayak apa. Nah, ya garap gamelan plus musik. Ya, ya kayak apa. Ya. Para kanca, monggo dipun aturaken lagunipun Kentong ya dusunku kentong. Ya ora apa-apa sing penting menti kentongane. Ya. Ya luar biasa. Ya, ya. Anu Ken. Pripun, Pak? Sama nek wis ngerti cah ganteng to? Derengi? Alah. Lah bagiku Nanang yang ganteng kok. Heeh. Sak yogane Pak Kangko sing paling ganteng dhewe sing ndi aja. Sing ngendi ya? Sing maskeran niku sinten, Pak? Ya kon buka sih. Ayo maskernya dibuka. Ayo. Sing do maskeran dibuka. Ayo. Sing do maskeran. Iki mergo ada pemilihan. Ayo dibuka maskernya. Sing gawe jam iki lho. Endi? Ayo dibuka. Ganteng ora? Kowe pementakon duit karo kuwi gelem ora kan? Pun gadah pacar napa dereng ki? Urung. Ayo sih jomblo. Isih. Ya jal maju kene, Mas. Tidak usah sebut nama, biar saya kenalan sendiri. Betul. Wis, ayo, wis rasah loro ati we, Combe. Skala hayu we karo awak Niken Salindri. Mbak Combe iki yo ngeser apa pacare kuwi? Ngesir, nemen. Ya Allah. Combe wis ndek sawah pirang kedok nggih torok pisan. Ayo le. Nah, iki. Sini, Mas. Heeh. Piye ganteng ora kan? Ganteng ora? Lek teko kaduan ya sik remeng-remeng, Pak. Jajal lek teko cedekan ketoke kok atiku enggak salah pilih ngono lho, Pak. Oh iya. Ayo ngadeg kok bagus. Pancen dia pengrawit Dujola saiki idolane wong pirang-pirang kok ya. Nah, kaya ngono. Lah pengrawite nom-nom. Heeh, tuwek sithik tak pateni kok, Nduk, dadi Jenengan ampun tuwek ya, Pak ya? urung masih muda. Nah, setelah tak pilihne Nduk, lek seneng PN gonen mulih. Ya. Iya nek sing nyuwun lagon Lintang Asmara lho. Kok Lintang Asmara to, Pak? Lha apa? Sing lagi ngehits to, Pak. Ya engko sing iso apa kuwi? Lamunan atau Lestari ngono lho, Pak. Ya. Wis iki nek sing dodone mengkap-mengkap kuwi kan. Oh, cemberut. Ayo. Sampeyan kok marah ngono to, Mbak? Sampeyan lu wis duwe bojo. Mas Lono. Ya nek ning kene kan kudu duwe bojo siji ne. Ayo neng dur. Di atas. Oh, ya duwe tekik barang kok. Kono kenalan dhewe. Mbak Irmen. Ketoke sone dhewe duwe anak ketoke ayu ya Mas ya. Ayo. Bayangne sing ados e. Iya, bayangne oleh cita-citai setinggi langit kok. Heeh. Saliman riyen nggih, namine sinten? Ampun dredeg to, Mas. Kayak saliman karo presiden wae. Kaya wong buyuten to. Ini namanya kula Ardi, Mbak. Ardi. Nggih. Ardi, umure pinten? Umure 22. 22. Pun gadah pacar apa dereng? Iki dereng. Ya. Kula nggih dereng kok, Mas. Anu, jenengan niku griyane pundi? Kula asli Klaten. Oh, asli Klaten. Saged ndalang to? Mboten saged kula. Oh, mboten saged. Idamanku ki dalang Mas. Dadi sampean sok nganu ya belajar dalang sithik-sithik oh ya. Ora apa-apa, sing penting iso ndalang tok ngono wis. Sing penting iso nyekel gunungan tok Iya, wae. sing penting iso nyekel. Demen aku wisan. Piye? Piye kan? Masuk kita ya, Pak. Masuk, Pak. Nggih. Nek karo Akbar ganteng iki. Ah. Monggo Mas. Monggo. Monggo terus. Ben aku dibuli mbok Ben. Ojo.
Nyebut-nyebut kuwi ndek enek ning kene kaya disebut. Heeh. Nek gantenge ya ganteng iki. Lah iya. Tapi nek halah ya wis, monggo Mas. Napa griyane pundi mau? Klaten. Ten, nggih jenengan bagus men to lah. Ngene iki aku malih mati gaya lho, Pak. Lah ngopo kok mati gaya? Arep pakai obah saobahe pakai harus jaga image, jaga diri supaya dia tuh mau mbek aku ngono lho, Oh Pak. iya, Sing biasanya nih kan Salinti terkenal dengan teriak-teriak dan bengok-bengok, reok gitu, Pak. Hari ini saya menjadi anggun, Pak. Iya, anggun. Gitu, Pak. Ya, Aku ayu gak, Pak? Ayu gak, Pak? Ayu menjadi wanita sepenuhnya. Aku cantik gak? Aku cantik gak? Di cantik nu cewek. Iya cantik. Iya. Sampean suka ambek aku ndak? Oh, nembe wae tepung kok mosok wis. Ndak, maksudnya ada rasa-rasa gitu ndak? Belum no. Belum. Mas, lagune anu ae Mas, pas Kibra ngono kae lho Mas. Pas arep metu. Aja lagu melo ngene iki. Nek saumpama sampean nek saumpama sampean ngono jadi pacarku. Sampean mau ndak Mas? Di gelem di duwe elep. Musik lagi. Mau ndak? Masa yang iki gayane. Disengeni Mbak Cumpe. Wis abaikan wae Mas. Abaikan saja wis tuwek. Masa sampean selerane karo sing tuwek wis duwe bojo lho piye. Wis manak lho Mbak. Izin Mbak Cumpe sik. Aku lek perawan. Ayo. Izin. Wi gelem karo ora gumantung neng Cumpe. Mak, izin nggih Mak nggih. Ngalah to Mak, sedina ae. Sesuk wis ndak melok Dwijo. Ya ora apa-apa, Nduk. Malam ini milikmu, tapi besok milikku lagi ya. Kalau besok milikmu berarti selamanya boleh nggak jadi milikku? Mak Combe. Tebusan nganggo elep siji, Nduk. Mare kae entake wis akeh. Entake akeh nggih bayar kose kono. Rugi entek pirang-pirang juta nggo arti ya. Wes. Ayo. Kayaknya kita beda keyakinan. Kok iso beda Aku yakin mau, kamu yakin nggak mau sama aku? Mau wis kena. Aku tak perintahin. Gelem Nanti gelem. Ardi gelem Odi. Lupakan aku malam ini saja, lupakan aku. Sama nikah saja. Sama Jangan jaluk bagian. nanti aku minta apa nama IG-nya ya Mas ya. Siap. Kita DM-an terus kita ijal-ijalan nomor Nomor apa? WhatsApp no. Iya. Masa nomor togel. Terus WA-ne ini kan lebokno WA-mu. WA-mu lebokno WA-ne ini kan. Ya. Nggih. WA nomor Pak. Nomor WA. Nggih. Mosok togel. Ayo Nembang apa? Nembang apa? Lestari bisa? Bisa? Boleh. Oke. Tapi dituntun. Kamu stroke toh? Kan lambemu aja carcor. Lah itu loh dituntun. Masih dituntun iki lagune dituntun lambene. Dari tadi kok sikilnya gini-gini tak kira lek normal tiba-tiba stroke Pak. Oh enggak ya Mas ya? Enggak ya? Capek ya duduk ya? Nanti tak pijitin ya. Duduk aku Mbak. Ndredeg. Duduk. Oh ndredeg. Ya udah. Yo ora apa-apa pisanan ndredeg iki wis ora apa-apa. Oh iya ya. Oh kakinya dingin banget. Kamu tipes ya? Iya. Lestari. Lestari. Aku minta nadanya dulu, nadanya C. Apa yang ngarani? Ngeral. Iya. Iya. Aku pengen nyoba suaranya dia cocok nggak kalau nyanyi Lestari. Kalau enggak ya ganti lagu. Ayo nadanya. Siapa? Mas Ardi. Rasa tresna kang sejati. Dari situ dulu aja. Ayo saya nggak catatan tuh Mas. Iya no. Kanjeng Rama penem
penemban Begawan Durna. Walu gembal monyor-monyor mrikantil. Buntute mah joglo. Hawala. Piye Arjuna? Sarawuh Paduka wonten negari Ngamarta jumujuk wonten ing kasatriyan Madukara. Putra Paduka pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Iya Arjuna. Banget mantenipun Bapak Karya Bombong Birawa jroning nala. Ora liwat prestunipun Bapak wae Tampanana. Inggih. Kula pundi sangga jimating gesang kula saged handayani dumateng widadaning para warga ing Madukara. Rama penemban andadosaken kagiat rasing manah kula dene dinten samangke Paduka kasturawuh wonten madyaning kasatriyan Madukara. Arjuna ingkang angka sepisan paraptaning bapakmu ing Sokalima kepengin tilik kayuwanan keselamatan karharjan tumrap jeneng sira Arjuna. Puji syukur marang purbaning Gusti sing akarya jagat yen to tansah ginanjar kawilujengan kebagas keparasan nirbaya nirsangsaya. Lah ingkang angka 2 ngaturke salam saka kakangmu Ratu Ngastina angger anak Prabu Duryudana. Inggih sampun kula tampi salam saking Jenggaka Prabu Duryudana menawi kundur bekti kula katur. Nah kok tak sampeke. Lah ndungkap sing angka 3 aku arep takon kelawan jeneng sira Arjuna. Nyuwun pirsa babagan menapa Arjuna penganggepe Janaka tumrape Durna aku kuwi apamu? Paduka menika Dwija guru. Inggih sakliyane to anggap gurumu Paduka kula anggap kadidene Sudarma kula piyambak. Dasare para Pandhawa utamanipun pun Arjuna sampun tininggal sida dening Kanjeng Rama Pandhu Dewanata nalika tasih lare duk nalika semanten Paduka ingkang hangleliting dumateng kula pun Arjuna. Aku tak anggap bapakmu. Inggih. Yen pancen penganggepe Arjuna marang Durna kuwi dianggep bapak. Ya gini yo. Sebabe apa? Jeneng sira Arjuna duwe gawe gedhe ngrabekke anakmu si Pergiwa kelawan si Gatotkaca. Lah kok Durna ora tok kandhani ra tok sengga iki karepmu piye? Kantining tumuwuh salame mung awas eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi supadinir ing sangsaya yeko pangreksaning urip Durna tak anggap bapakmu ning yo kene gini yo sebabe apa kowe arep duwe gawe gedhe duwe gawe mantu ngundangi wong pirang-pirang. Lah kok Durna ora tok jawel ora tok senggol. Inggih nyuwun pangapunten Rama menemban awit kathahipun pakaryan ingkang kedah kula rampungaken satemah lebi anggen kula sowan dhateng pertapan Sukalima. Ya ora dadi apa-apa. Pancen wong duwe gawe iki sing angel paling rekoso kuwi nek mikir sapa sing kudu diundang. Ning Arjuna wonten dawuh. Dina samangka mergake kowe kandha kelawan aku. Kersanipun kados pundi? Nggonmu ngrabekke anakmu, nggonmu mala kramakke si Pergiwa kelawan Gatotkaca. Wis mok etung karo etungan Pancasuda apa durung? Etungan Pancasuda menika menapa? Etungan Pancasuda kuwi etungan Jawa sing kudu
kudu ditindakake nalika wong tuwa ngrabekke marang anak. Liripun kados pundi dina kelairane manten lanang kang sarta manten wadon kuwi dijumlah terus disuda 55 sisane karek pira nek disuda 55 kok jek ora turah tegese entek kuwi tegese sampyuh tegese kobong anggone omah-omah durung nganti tutup wis mati kabeh nek disuda 55 ora nyisa lah nek disuda 55 kok jek turah siji kuwi ya elek kuwi ya ora becik bakale pegat pati isih enom mati salah siji nek disuda 55 turah siji lah nek disuda 55 jek turah sok loro kuwi becik kuwi apik loro ki tegese judul menawi disipun suda 55 turah 3 nek turah 3 kuwi ya apik kuwi ya becik nek kebeneran uripe ya sak tiba malange sarwa kepenak uripe dodol ya laris nandur ya awoh sarwa ketekan sing dadi penjangkane nek disuda 55 turah 3 lah nek disuda 55 kok turah 4 kuwi elek tegese pegat urip pegat urip tegesipun lupute kena godha njur pegatan ya pegat rejekine nyambut gawe sak tiba malange ora ana batine ana sing ngarani pedaringane bocor jajal nggonmu ngrabekke si Pergiwa kelawan si Gatotkaca wis mau etung karo etungan Pancasuda apa durung nuwun nggih dereng nek urung diitung ya diitung bareng-bareng kersanipun kados pundi Pergiwa ki wetone apa anak kula wadon pun Pergiwa menika wetonipun Budha Kresna kuwi tegese Rebo Wage inggih Rebo kuwi 7 Wage kuwi 4 7 ditambah 4 dadine 11 nek Gatotkaca menika wetonipun Tumpak Seta ki 1 legi inggih 1 kuwi 9 legi kuwi 5 ditambah 9 dadine 14 ditambah 11 dadine selawe iki nek disuda 55 kuwi entek ora nyisa tegese nggonmu bakal ngerabekke anakmu si Pergiwa kelawan Gatotkaca kuwi bakale sampyuh bakale mati kabeh anakmu mantu lan anakmu dhewe jagat Dewa Bathara pikiran sik Arjuna Kadyan risang kapirang uri nangkul kinempit-empit dosang renaning bawono ya si tukang walang ati ya si tukang ngesing jas jajal saiki pikiran kabeh ki pumpung durung kadung pumpung sego urung dadi bubur kowe ngrabekne anak ngundang wong pirang-pirang lakon rabi ning durung genep seminggu durung genep sepasar anakmu lan mantumu mati kabeh jajal pikiran inggih Bapak Penemban Begawan Durna mula ngarep ngrabekne anak wong tuwa kaya aku iki disenggol ngono ora mung sakarepmu dhewe wis monggo mangsa bodho lek nganti enek matine Gatotkaca kelawan Pergiwa aja sambat Durna
yen ngaten anak kula badhe kula batalke le rabi kalawan Gatotkaca. Kok batalke? Inggih. Dasare miturut Pancasuda kula badhe kecalan anak mila tinimbang kula remen-remen karawan sedaya undangan sasampeyan kula susah merga tininggal dening anak kula pun mergiwa rojah rajeh ala sing manah kula tinimbang sedaya menika dereng kelajeng langkung sae kula batalaken pikarepmu dhewe lho. Inggih namung kemawon Bapa. Piye menawi kelampahan kula batalaken lajeng kados pundi tamu undangan ingkang sampun nampi sedahan saking Madukara. Duh, perkara duwe gawe mantu panggah duwe gawe mantu. Lajeng, lah carane kowe men ora kewirangan, ora isin tamu sing teka, tanggal sing mok temtokake, kowe panggah duwe gawe mantu, mantene lanang diijoli, ngono. Manten lanang dijoli. Segendenipun sinten ingkang minangka dados ngene, kabeh kuwi lak nganggo hitungan. Wong Jawa ki ora ninggake hitungan. Hitungan Pancasuda. Lajeng aku duwe jago, anak kakangmu dhewe Ngastina Silesmana Mandrakumara. Wetone Kemis Kliwon. Kemis Kliwon, Kemis kuwi 8, Kliwon kuwi ya 8. 8 tambah 8 kuwi 16. Ya ta? 16 ditambah wetone anakmu kuwi 11. 11 tambah 16 dadine 17. 17 ki nek disuda 55 kuwi jek turah loro. Ora jodoh anakmu karo Lesmana. Lah timbang kowe engko bareng rabek nuntut mati. Apa ora? Luwih becik mantene lanang dijoli Lesmana Mandrakumara sing dina kelahiran iki trep. Ngaten nggih Bapak. Heeh, cocok ora? Nggih, cocok. Lah dalah. Petung tuwek wis dadi. Inggih ngestaken dawuh. Aku tak bali sik ning negara Ngastina tata-tata manten anyar. Saka ing negara Ngastina inggih. Lesmana Mandrakumara inggih. Mantene lanang inggih. Mbuh nek munata anakmu wedok supaya gelem karo Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang tanggel jawab. Bapak njaluk pamit. Njaluk pamit ya? Nggih. Sembah kula ingkang nderekaken tindak paduka. Abimanyu rene caritane satriya linuwe kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine Abimanyu kaluwun nuwun wonten mengendika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama aku kuwi apamu paduka menika sudarma kula aku bapakmu lakar kados mekaten kewajibe anak menyang bapak kuwi apa? Anak kudu bangun miturut dhumateng dawuhipun tiyang sepuh. Tak perintah ngalor, kula badhe ngaler. Tak perintah ngidul, Abimanyu badhe ngidul. Dina iki tak perintah nyang Jodipati matura kelawan Pakmu Gedhe Werkudara.
kondo nek rabine kakangmu Gatotkaca kelawan Pergiwa dibatalke budal. Semar wonten dawuh Gus, aku kuwi apamu paduka menika bendara kula. Wajibe batur nyang bendara. Batur kudu manut karo bendarane. Tak perintah ngalor, Semar ngalor. Tak perintah ngidul, Semar ngidul. Tak perintah nyang Jodipati matur kelawan Siwa Werkudara. Yen ora rabine Kakang Mas Gatotkaca kelawan Pergiwa dibatalke budal. Gareng, apa Pak? Kowe apaku? Apa? Kowe apaku? Aku anakmu. Wajibe anak nyang bapak piye? Anak kudu manut karo bapake. Tak perintah ngalor, gareng ngalor. Tak perintah ngidul, gareng ngidul. Tak perintah nang Jodipati matur Ndara Werkudara yen to rabine Gatotkaca karo Pergiwa dibatalke budal. Petro, apa? Kowe apaku? Aku adikmu. Wajibe adik nyang kakang. Adik kudu manut karo kakange. Tak perintah ngalor, Petro ngalor. Tak perintah ngidul, Petro ngidul. Tak perintah ning Jodipati matur Ndara Werkudara yen to rabine Gatotkaca karo Pergiwa dibatalke budal. Tro, apa? Kowe apaku? Aku kakangmu. Wajibe kakang neng adik, kakange kudu manut karo adike. Saiki kowe tak perintah neng Jodipati matur Ndara Werkudara nek rabine Gatotkaca karo Pergiwa dibatalke budal. Ya ampun Tik, Gong, rene sik Gong. Sini. Nang masalah apa? Sik to. Sing kudune takon aku apamu ki gilirane aku. Sapa sing gilir? Nganggo ra melu gilir kok. Loh, kae mau saka Ndara Bimanyu nyang Semar, nyang Gareng, nyang aku, gentine aku nyang kowe. Apa nek sing majibke? Ora wajib, wajib iki poso Ramadan karo salat kok, Ta. Ngene lho, urutane iki ora kesel kok diurut. Gong dijak omongan angel men. Lah angel rasa digarap. Ngene lho. Ngene piye? Saiki kowe tak perintah manuta karo aku. Perintah piye? Dina iki mangkata ning Jodipati matura karo Ndara Werkudara. Mangkata dhewe. Gong asem iki. Gong rene to, Gong. Ngono. Awake dhewe iki lak soulmate. Soulmate yo teman baik. Yo, saiki nyang Jodipati bareng. Mergo apa? Pandhawa ki sing paling galak dhewe Ndara Werkudara. Nek nganti aku matur kelawan Ndara Werkudara nek Gatotkaca rabine dibatalke saka Madukara, nek ngadung Ndara Werkudara nesu, nek aku dikampleng nganti mati jajal piye? Nek kowe mati bojomu tak rabine. Piye? Kok tak sodok ndrasa kok. Kowe karo mbakyumu nek seneng. Seneng. Nanti antuk bojomu kebokonge gedhe sih aku seneng. Ya lho, tak kandhani. Ya wong loro mangkat. Ora iso. Ndara Werkudara paling galak dhewe. Nek nganti nesu, nganti bangsat kowe Petro, bangsat kowe bako piyel. Sikil mancal bathuk gagar otak. Lek mancal kowe ngono genah gagar otak. Nah aku ora mungkin gagar otak sebabe ora ndek utek ya. Pak idoni raimu iku ora. Aku terno ning dalan iki lek ora nek kancane. Iki wekasane kaya wong uculup ngono. Aku gelem meterne pokoke sing mlebu kowe. Aku masalah lek mlebu kon tanggung jawab ga. Sak wanci-wanci aku geblak dihantem Ndara Werkudara, ki aku nek sing nulungi. Tenang, aku ning mburimu, gelem mau nulungi.
Wis to engko tak golekne ambulan. Mangkat bareng ya. Ning sing mlebu lho. Ah mbok peksa kan mlebu rasuti, ora apa-apa. Sing penting aku mau kancani nek enek apa-apa, enek sing nglaporke karo bapak. Ya. Ane jaba lho. Ya. Ah jaga sepeda. Ya. Ayo, Gong. Heeh. Jane wedi ya, Tru. Ayo. Ora urung ndoro udara mrene nesu, aku dikampleng rubuh langsung geretan gawe lunga. Oke. Aja nganti aku mati. Heeh. Nek mati disumeneh, Tru. Wadake rokok ae ora. Ndowar kudara iki galak-galake wong ae ora. Lulun. Lulun. Kowe tuwek goblok nek, Tru. Sawangan to sing mok dodoke dudu lawang dalem. Sing mok dodoke delok dhuwur lawang metu tulisane telolet. Toilet kok. Kamar mandi lah delok ta. Lawange sing gedhe dhuwur metu kupu tarunge lho. Ya. Lan nuwun. Monggo. Sapa? Wah, suarane gawedhe, Tru. Kayak lek nesu mesti gong aja ngedeni aku to, Gong. Kowe mbok ngekeki spirit aku lho. Sapa? Kula Petruk, Gus. Lawange ora dikunci. Mlebu. Lawange ora tau diuli. Suarane ngrit kaya sendaren. Lho nuwun, Gus. Iya, Petruk lungguh. Nggih. Tabuhan sewengi apik dhewe iki. Kula nuwun. Monggo. Petruk. Nggih, bekti kok katur nggih, Den. Iya. Ngopo? Karo sapa? Kali Bagong. Nek endi? Teng wingking teng jaba niku ora gelem mlebu. Gong karo Ndara Werkudara kok mlebu dikai rokok ora sudi. Aku pokoke di luar. Paling grendel kak. Kau. Pandewe. Ora celelekan. Mboten. Pancen lek kula niku arep Bagong nggih ngoten niku, Pak. Ana apa? Kula ning sampeyan ampun nesu lho, Gus. Ampun duka lek sampeyan nesu kula wedi. Ngopo perkarane? Nek pancen kowe salah, kok tak gecek nganggon. Nek kowe bener ora bakal tak apa-apane. Edah, wis arep digecek wis. Tenang, Tru, kita gawakne tandu lho. Ngopo? Kula digengken karo Ndara Janaka Madukara. Nggih. Piye ta ya lek arep omong. Ngopo? Kowe dikongkon apa? Kowe dikongkon apa? Ora plantas terus. Tak loloi kuku Pancanaka. Langsung lewek, Den. Gong iki ora anarkis. Kula digengken lho niki kula mung kongkonan. Sampeyan ampun menteleng kaya ngoten niku. Ora kok menteleng pancen mripatku ngene iki. Saya lek nabuh sesaking mripatku saya arep cepot. Deku isin. Ngopo? Kula digengken kali Ndara Janaka ning sulit anggen kula badhe matur wedi lek panjenengan nesu. Aja mulek kowe takono. Nggih,
mati tak wujude. Kula dingengken matur kalian panjenengan bilih anggenipun rabi ndara kula. Iya ta ya. Ndara kula Gatot Kaca sing ati rabekne karo Gusti Putri Pergiwa kali Ndara Janaka dibatalke. Kowe iki ngopo? Lah cek urip. Isih. Kula mboten jenengan kampleng. Ora, sapa sing kampleng kowe? Jadi jenengan mboten nesu kalih kula. Ora nesu. Pekok apa piye aku nesu karo kowe? Sebipa Sebabe kuwi mung kongkonan. kongkonan Tegese kowe ora kleru, kowe ora salah. Kowe dadi kongkonan sing becik sing iso ngrampungi gawe. Malah aku matur nuwun kok wenehi kabar. Nyoh, kanggo sono tresnaku karo kowe matur nuwun karo kowe. Iki ana dhuwit 1 yuta gawan. tenane engko bar kei dhuwit 1 yuta kula mung pateni. Ora ikhlas lahir batin lillahi ta'ala. Estu lho niki. Ya, Lumayan. Salahe nek sing dijak mlebu ra gelem, iki aku entuk dhuwit 1 juta. Njaluk terus. Lah iso njaluk apa? Rumangsane mau jak mlebu ra gelem. Parang Den, sampun dadosaken duka wong kula mung kongonan. ya tak tampa lapormu. Gatot wonten dawuh Rama Kyai rene. Wang kunto kumpul patang gedhe kang sayangga ngara. Patang gedhe kang sayangga ngara. Wonten timbange ngadhau. Paman Janaka ing Madukara bar kongkonan Petruk rene. Nggih, kersanipun. Aja dadi gelo atimu. Entuk kabar saka Mahkulon. Kabar menapa yen rabimu karo calon bojomu Pergiwa dibatalne lawan pamanmu Janaka. Mati aku. Panjang Rama. Lepat kula menika menapa dosa kula menika menapa? Luputmu cah nom ora tau gelem tirakat. Senengane mengoyak hargane kanepson. Kon poso jare ora kuat luwe, kon melek ora kuat ngantuk. Mula kurang bejo uripmu karek rabi wae dibatalne kelawan pamanmu Janaka. Rama, kula aturi paring dawuh dumateng Paman Arjuna. Kula aturi tindak dhateng griya kilen ngandharaken lamun to kula mboten saged pisah. Minggat. Remuk rempu dadi rempon rojah rajeh penggali risang tetuko ya risang Gatot Kaca. Den yo Arsa Palakrama kelawan gegantilaning Nala Sang Pergiwa kabatalaken dening Sang Arjuna. Ucap datanku wong ampah kelawan pacobaning urip. Prasetene ngati luwih becik prateng lalis luwih becik tumeka pati kalamun gagar wigar tanpa karya gagal dene Palakrama kelawan Sang Ayu Pergiwa. Wekasane Risang Gatot Kaca ngambah ndir kantor golek dalane pecah Risang Gatot Kaca.
saka ing Gegono tumuju ing Bantala. Risang Gatotkaca ngupaya dalane pati. Kumliyang ana ing Gegono tumiba ana watu gilang sing gedene sak gerdon. Ing pengangkah bisa remuk rempu dadi rempon anggane Risang Gatotkaca ning malah kosok bali. Watu gilang sing gedene sak gerdon ketiban Risang Gatotkaca lebur dadi awu. Aku ki mati apa urip? Gatotkaca. Gatotkaca. Yayi pergiwa sapa mantane ora? Oh genapake gedhe Ndarawati iso pergiwa. Ora iso mbedakne to. Wong lanang karo wedok ora iso mbedakne to. Wah Prabu Ndarawati kula ngampil cakra. Ngapa? Kula aturi namaaken cakra dhumateng dadanipun pun Gatotkaca. Aja rumangsane, Lek nganti kowe mati saka cakra, ora wurung bapakmu nosoni aku sing duwe cakra aku. Kowe arep golek dalane pati ki ngopo, Kula mboten sida rabi kelawan Yayi Pergiwa. Ya perkara wedokane golek pati lho. Donya iki ora mung sak godhong lumbu, ngerti ta? Godhong kelor. Lah iya wong padha-padha godhonge. Jembar wong wedok karo wong lanang kuwi diitung dijumlah. Kuwi jumlahe akeh wong wedok timbang wong lanang. Njajal nang nggon kene tok iki rondone enek pira? Ha perkara kaya ngono enek golek pati. Ya nek ki mau mati tenan lek ora, lek setengah mati. Mek mung lemah karo ketip tok ngono. Aja. Upama kebacut mati, apa kowe ora pati nista? Disiki kersane sing gawe urip. Kula mboten saged pisah kelawan Yayi Pergiwa. Perkara wong wedok aja digagas. Ngono, aja nemen-nemen. Kula mboten saged. Iya aku ngerti. Aku tahu dadi nom kaya kowe, ning kowe rung tahu dadi tuwek kaya aku. Pinter njara langit nek pengalaman jek pinter aku timbang kowe. Kersanipun Aku mbiyen yo tahu kaya kowe. Seneng karo wong wedok. Ya ta? Seneng karo wong wedok ning wong tuane ora setuju. Aku mbiyen tahu kedadian kaya kowe. Ning ora kok terus golek dalane pati kaya ngono. lajeng Aku mbiyen arep ngrabi wong wedok, wong tuane kok ora setuju. Wekasane ditengi riyen napa pripun? kosek ta kosek. Kok iso ditengi sik lho. Ya gak begitu toh. Nek cara aku ya, nek cara aku, kowe kerep ngerti pola tingkahe Ratu Indrawati. Mok engko kena ora kena. Nek cara Kresna, rabi karo wong wedok kok bapake ora setuju. Nek aku tak colong tak gawa lunga.